Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Dumugi surat Ali Imran ayat 128. Wa nazalat lan temurun apa ayat laisa laka minal amri syai'un, ayat niki. Lan temurun lama kasurat semangsane pecah apa rubaiyatuhu untuk merapate Kanjeng Nabi, untuk merapat, untuk sing depan tengah-tengah ada 4 untuk merapat waja niku pecah wajahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wasujja lan dicatoni apa wajuhu wajahe Kanjeng Nabi yauma Uhudin ing dalem dinane perang Uhud. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi, kaifa yuflihu qaumun khadabu wajha nabihim bidami. Kaifa yuflihu hale kaya apa bejo, iso bejo sapa kaum khadabu kang padha ngelabur sapa kaum wajha nabihim ing wajah nabine kaum bidami kelawan getih. Bagaimana mungkin bisa bahagia satu kaum yang melabur wajah nabinya dengan darah? Sebab Kanjeng Nabi niku nggih catu wajahe, nggih gigine pecah. Akhire wajahe Kanjeng Nabi kena darah-darah. Gusti Allah nurunaken ayat niki, nazalat niki temurun apa ayat laisa laka minal amri syai'. Laisa ora ana iku laka kaduwe sira minal amri sange perkara apa syai'un suwi-wiji. Balil amru, balik utahi perkara iku lillahi kagungane Allah. Gusti Allah kabeh sing gawe perkara iku Gusti Allah kabeh. Hasbir mongko sabar sapa sira. Sabar sira Muhammad. Awiyatuba utawa tumeka maring bimakna ila ayatuba kelawan nganggo mana ila ayatuba tumeka maring yento tobat, tumeka maring yento nerima tobat sapa Allah alaihim ing atase wong kafir nerima tobaté bil islami kelawan mlebu Islam. Au yu'adziba utawa yen to nyiksa sapa Allah hum ing wong kafir. Fa innahum mongko sak temene wong kafir iku zalimun padha ngani kaya kabeh. Padha ngani kaya kabeh. Ngani ngayane bil kufri kelawan kufur. Wa lillahi ma fis samawati wa ma fil ard yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Wa lillahi lan iku kagungane Allah ma utahi perkara fis samawati kang tetep ing dalam pira-pira langit wa ma lan perkara fil ardi kang tetep ing dalam bumi. Apa sing ana ing langit apa ana sing ing bumi kabeh niku dek Gusti Allah. Milkan wa khalqan wa abidan. Milkan saking arah miliki, wa khalqan lan dadekaken makhluk, wa abidan lan dadekaken kawula. Ya ghafiru nyepura sapa Allah liman maring wong yasha kang kersa sapa Allah.
Kersa sapa Allah al-maghfirata ing ngapura lahu maring man. Wa yu'adzibu lan nyiksa sapa Allah man ing wong yasha'u kang kersa sapa Allah ta'dzibahu ing nyiksa man. Wallahu ghafurur rahim. Wallahu utawi Gusti Allah iku ghafurun kang nyepura li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah. Rahimun tur kang welas bi ahli taatihi lawan wong kang ahli nyembah Allah. Wong sing duweni keahlian taat iku mungkin oleh welasi Allah. Ahli ibadah yang Gusti Allah iku mungkin oleh sifat welasi Allah. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afah. Eling-eling wong akeh. La ta'kulu aja padha mangan sapa sira kabeh riba ing barang riba. Adhafan hale tikel-tikelan. Mudha'afatan kang den tikel-tikelaken. Bi alifin wa dunya. Lafat riba niki kaya yang dibahas niki. Bi alifin kelawan nganggo alif wa dunia lan tanpa alif. Nek nganggo alif berarti niki enten hamzahe. Bi antajitu fil mali indah hululil ajali. Bi antajitu kelawan nyinto nambahi sapa sira kabeh fil mali ing dalem bondo. Indah hululil ajali nalikane tumeka semoyone bayar utang. Wis teko tempone bayar, tibake dibayar, njaluk tambahan. Waktu akhiru lan ngakhiraken sapa sira kabeh atau laba ing nagih. Terus gak ditagih-tagih, tambahan iki tambah akeh. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wattaqulan wedya sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Bitarki kelawan ninggalno riba. La'allakum supaya sira kabeh iku tuflihuna padha bejo sapa sira kabeh. Tafuzuna tegese merga oleh kabegjan sapa sira kabeh. Wattaqun naral lati uiddat lil kafirin. Wattaqu lan wedya sapa sira kabeh annar ing neraka allati uiddat kang dicawisaken apa neraka lil kafirina maring pira-pira wong kafir. Antu azabu wedya takwa wedya antu azabu ing yen to disiksa sapa sira kabeh biya kelawan nar. Neraka iku wis disiapno kanggo wong kafir-kafir. Lah sira kabeh iku ngati-ngati ya wedya aja sampe sira kabeh iku disiksa padha kaya kafir ngono. Wa atiullaha war rasul la'allakum turhamun. Wa ati'u lan padha taat sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah war rasul lan ing Kanjeng Rasul la'allakum supaya sira kabeh iku turhamuna padha diwelasi kabeh. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard wa'iddat lil muttaqin. Iki surat Ali Imran ayat 133. Atas mriki wasari'u ila maghfiratin. Mugi manfaat dumateng kita sedaya lan anak cucu kita. Amin ya rabbal alamin. So dumateng santri-santri sedaya ingkang tumut ngaos sinten kemawon ingkang tumut ngaos. Mugi-mugi keparingan manfaate kitab tafsir Jalalain niki. Amin.